Masyarakat Subang ing waktu iki bisa den basakaken omahe misel papai daya cici sing tempel kulon sampun ngelamun lara sore mati esuk, lara esuk mati sore. Sekuayang rong kuayang Subang kala selaku bupati aning Subang, lamun tuh ora bisa menanggulangi ananing wabah penyakit sing merajalela. Mimiku haja daria sing duwe beras putih bosane putra sing bayari. Mimiku haji daria matur suwun sing ana ing wilayah Subang hingga masyarakat Subang ing waktu iki ngatrit maratan langit, ngocek maratan jagat, sesambate aduh lara kelawan pati. Masya Allah, Mimi ayune geding minangkane sedulur majikan sing tempel kulon. Mamae sopa, mimi sopa, nok sopa, Mas Andris wong jambak dewe. bener-bener Subang kala ing waktu iki diuji kelawan ketabahan, diuji kelawan kesabaran. Priben carane supaya masyarakat sing aring Subang nganti waras waluya jati tamuning waluya Kang lebih terum sing duwe putu lanang, bapak tuan rumah bapak Redin sarang senang arek keding. mulai semono linggare isen sing wilayah Subang, wiwit sing wilayah Anggaranu isun nyelusuri anani saluran banyu sing nuju ing wilayah Kalisewu, ananging tak waspadakaken maring isun. Nokintrine keding minangkane mamailan papailan, Mas Fahri sing ananing Jepang ansip gaule keding. Setelah isun memantau keadaan Kalisewu, toh kenang apa tanggul Kalisewu sanalika ing waktu semana isun dibangun, tapi tanggul sewu nganti longsor selalu longsor. Kang lebih gaule keding sareng mimi lebih gaule keding, bos Kiki sing mlung gadung, bos Kiki eman lan sayang. Seolah-olah gawe bingung maring isun Subang kala sebenarnya apa sing terjadi kelawan anane tanggul Kalisewu. Apakah anak kaitan
kelawan ananing musibah wabah penyakit sing merajalela ing wilayah Subang. Kang kaji gaul sing duwe prongkol abis mimedias mime anin sing tempel kula dhewe. Opai misel mimiku aja dari sing duwe beras putih bosade putra sing bayari. Apakah kijin sing menyebabkan wabah penyakit sing sampai detik ini isun durung bisa ditanggulangi? Ladalah apa iki wiwitan nganti opah osik. Masya Allah, gawe kaget margi Subang kala dadak sodak munculing sang jamantara matan ning wujude tak waspada kaget margi anane matan ning ada balisun nganti ganas seolah ben menerkam margi Subang kala ya mulai semono wal tak hadapi apa sing kemati margi Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Masya Allah, paingan dan paingan munculing sang jamantara secara tiba-tiba ing hadapan isun. Ternyata iki paneja wantane bangsaning guriyang bangsaning penawungan wartek sangka siraya. Tunggak jatining pesarian nyandanga sing kayang apa katenger mangsa urga Bupati Subang. Ladalah bangsaning penawungan Aku nganti titis pandeleng landep ing pangraita bisa anguri sapa ing sejatine isun. Hai bangsaning penawungan sapa iki? Upasuro hasmaku. Upasuro. Upasuro? Ya. Apa sing gawe kesalahan isun anak ning setangguling kali sewu? Bupati Subang kala Isun sliramu tambu berhadapan langsung kelawan aku minangka penguasa hana ing kali sewu. Iya. Ingat Bupati Subang, apa? sliramu mungkin tambu bahwasane penyakit kang anaing desa-desa Subang hiwal aku kang berbuat. Ladalah Upasuro. Iya. Ternyata saliramu pelakune sing nyebaraken
wabah penyakit anak ing wilayah Subang sira. Punggan siapa lantaran sing gawe kawitan sliramu wani ngeruk sehingga kali sewu kemulak banyune banjir limpas daratan tak pilihaken bareng anak ing daratan Subang iwal aku pelakune. Paingan dan paingan pirang balen isin bangun tanggul kali sewu selalu longsor kelawan longsor, ternyata iki atas dasar perbuatan saliramu. Punggane sira kang ora izin kanggo ngeruk kali sewu aku kang murka sehingga bangsane onom bangsane guriang kabur tetawuran iwal kenang perbuatan sira Bupati Subang. Upasura aja salahkan isun Subang kala sebab isun orang nguri yen bae ing kali sewu minangka penghuni bangsa ning guriang bangsa ning penabungan bangsa ning onom isun orang memahami wahai Upasura. Mulane setiap kana gagasan apapun kudu melalui sakralan sarana hananing penghuni kali sewu. Upasura, iya lamun toh tumindak Subang kala dianggap lancang boleh isun ampura maring saliramu Upasura, tapi lung tulung wabah penyakit sing menyebar ing wilayah Subang tulung jaluk ditarik supaya masyarakat Subang nganti waras waluya jati temune waluya. Upasura ora bakal ingkar sing penting sliramu menjomboni atas segala panjalukane kanggo penghuni kali sewu. Upasura, ya pabadan rakyat Subang nganti waras waluya jati temune waluya kudu melalui kawan suatu persyaratan. punggane sira sing gawe kawitan aku masih rini belas kasih lawan sira. Upasura, apa sing jadi persyaratan lan apa sing jadi tumpal mungguning saliramu? Dudu wedus kendit Ayam tulak ora kun kepopule ora pengin. lantas apa sing dijaluk maring saliramu wahai Upasura? Rongokaken Bupati Subang, Ya, lamunan sliramu masih sayang kelawan rakyat kang ana ing Subang hakun jaluk puna hiwal bocah kang kembang panuarang-arang yaiku bocah kang kembar. Masya Allah. Upasura Iya sing dijaluk maring Upasura sing kanggo tumbal atanapi sing kanggo punah ananing kali sewu iwal bocah sing masih panungarang-arang termasuk bocah kembar. lamunan sliramu sanggup kanggo nyumponi penjalukan aku minangka penguasa ana ing kali sewu niscaya rakyat sliramu waras waluya jati temune waluya. Namunan ora sanggup kanggo nyumponi penjalukane aku niscaya rakyat kang ada ning Subang bakal tak binasakan kabeh bareng aku penguasa kali sewu. Ladyalah Upasura, Ya isun mohon maring Upasura lung tulung sejene sing dijaluk aja bocah kembar. ora nana lian hiwal akun sing kudu sarana bocah kembang latar mau. Kudu bocah kembar Ya sing perlu kanggo tumbal, Ya. sing perlu kanggo punah. Ayo siramu pikir-pikir sanggup apa ora?
Upasura demi kesejahteraan masyarakat aning Subang lamun iku sing dijaluk maring Upasura bakal tak sumbadani maring Subang kala anang inget Upasura ya janjine bangsa ning Guryang janjine bangsa Penawungan ada coba-coba lanca linci loncat sing tali gagang permana sira Upasura ora bakal ingkar dening janji bakal nepati apa sing dijaluk sing penting kecumponan Upasura iya apa sing dicepakan maring Upasura bakal tak sumpadani maring isun Subang kala nanging ingat apa padan sliramu gawa bocah kembar mau tumekahaning malam 1 Syuro tepate ning bengi Jumat Kliwon ning malam 1 Syuro tepate ning Jumat Kliwon hayang konon Upasura demi apa perjanjian saliramu kelawan isun mulai semenop saliramu mulih anani sedasar kali sewa nunggu setekani Subang kala gawat tumpal kambal dipunah ananing kali sewa aja watir aku bakal nepati janjine sira bakal tak tarik maning penyakit kang ana ing Subang tarik wabah penyakit si merajalela ing wilayah Subang nanging sumping akan sepisan maning ya akhiramu aja coba-coba ingkar dening janjine Bupati Subang aja khawatir Upasura ya aku bakal nunggu ning kali Cimanuk sira mulih ana ning kali sewo ya ya mulih sira bakal tak tonggo ning kali sewo Upasura ternyata kelawan anane wabah penyakit sing merajalela ing wilayah Subang nampak jelas kelawan gamblang ternyata iki atas ulah lan perbuatan bangsaning Penawungan bangsaning Guryang sing ana ing sedasare kali sewu bocah panungarang-arang bocah kembar mendi isun glatine kanggo nyumponi panjalukan Upasura isun duwe kadang nom sing duwe aran Pangeran Pengantin kang waktu iki manggon ana ing wilayah Anggaranu duweni katurunan kembar lanang kelawan wadon lebakin katurunan Pangeran Pengantin bakal tak manfaataken maring Subang kala demi kelestarian lan kesejahteraan masyarakat sing ana ing Subang Pangeran Pengantin endang rumping ada ketambuhan pan kakang Subang kala bakal sowan ing panggonanira nang tumindake Subang kala sing bakal nuju ing wilayah Anggaranu ayo nang ngetan parane semarangan nang
kudu sepiki Bapak Akbar sing lagi ngadu sing hormati aja jeki sarang papai ini keding papai Akbar sing lagi ngadu minangkane mimi iman dewe papai Willy sarang mama Haji Jeki mimiku Haja Daria sing duwe beras putih bos Hade Putra sing bayari opai misel sarang omai misele keding mimiku Haja Daria sing duwe beras putih bos Hade Putra sing bayari ajang lali kang bekel tarume keding kang bekel tarum sing deputul anak kang bekel tarum bapak tuan rumah bapak Redin senang are panganten sunah saring ansip kaule keding minangkane wong sing paling sabar dewek nok indri mamai elan papai elan mas pari sing ananing Jepang kang lebih gaul mimi lebih gaul kanggo lebih ayah wong jambake keding sing paling sayang dewek tilang manuk beduri menclok kening wit beling bing bos kiki yen ora wirang ning diri yen wong demen awan bengi pengen kesanding bos kiki minangkane saking Lunggadung sampun lali salah wase gila-gila bakaus nyawang sampean kula ku seneng rasane biasane mah bakal lunga-lunga jemani ngadon ajan parek gak kedeleng aku ora seneng tapi bareng ki ya tek sawange setur tendalan ki wari nyengir bari gemuyu toli ga tujuannya keluar apa sih no toli anak ini setengah ini ngalas mengkene mamai Iksan sing paling ayu dewek papa tuane Aulia Aska sampun lali bibi menyo dalem no apa mulane Ratu Pegadin cari sampean cengar cengir dewek bang okay. kulaku lagi seneng bungah atine bibi syukur hari lagi seneng mah biasane kula meneng ananing sejaroning panggulingan okay. tapi ning waktu kian rasane jembar luar yen wis nyawang indaya alam semesta ning jaba Mamai Akbar sing lagi ngaduk sarang Mama Haji Jekine keding rasa bosen rasa jenuh yen wis ana ning sajaroning panggulingan ayang ki
pengen kula kaya nom-noman kaya bebaturan sing wis pada rumah tangga. Tapi sayang Ratu Pegadening waktu kian masih lengoan. Sampai kapan pengen duweni salah sawijining nom-noman bibi. Sarang papai wiline keding, sarang mimiku haja dari sing duwe beras putih bosade putra sing bayari aja lale ya najan priwen baigano kari soal jodoh mah jaring basane Kang. Jodoh pati bagjat cilaka iku termasuk keusahana sing ngatur dewek. Najan no kayu wis dewasa wis wayahe je uma-uma pengen duweni mong-mongan nyoni kang durung waktune dipai jodoh ya sabar. Najan priwen bae ya kok gak ketepung jodoh wurung no. Lebih ayang wong jambak sing paling eman dewek. Sareng ansip kaulek keding sing paling sabar. Ansip kaul sing paling sabar dewek. Ora ina kulaku bibi Ya wis berusaha wis berupaya tapi bener jare sampean yai sing arane jodoh pati rejeki wis ana sing ngatur. ana sing ngatur dewek. Tinggal kula jejalu mudah-mudahan jodone kula sing parek. Senajan kula isin sebenarnya mah bakal wis nyawang bebaturan wis pada gendong anak bibi. Ya iya no. Kanggo mas pol taksing duwe grabagan papai pacare keding minangkane lurah toang dewe. Najan bebaturane no kayu wis pada rumah tangga. Ana sing wis duweni mong-mongan wis duwe anak. Ya iku manyo masih diparingi jaring basane parek jodone. Ari kaya no kayu mah najan priwen bae ga nyawong durung ketemu ning jodone. Onon kah? Ya apa maning jaring basane no kayu. Wandane mah ora kalah lawan batu. Lagi ya, sama saya payu ning. Aduh, kegila-gila. Papai pacar minangkane lurah torang sekretaris Sade Putra sing duwe beras putih. Tapi kulane kuwirang diisin Ya aja sini sin. pada temen jare tangga batur kewilang adine penguasa sing ana ning Mataram tapi beli payu-payu ning laki. Aduh Dari kaberantem siapa sing ngomong konon ku sapa manusane. ya Hari mungkin apa-apa. di ngomong ning adepanane kula tapi ning gurine bibi Aja ilok mengkono no. Nyi Hajat Titine Sumarni Suparman aja sepepan Saindra sarang Mas Haji Sulung Papai Nur Dayana. Ngaji penengah soten minangkane Papai Long Bima neng jambung subunae amorisma dewek wong sing paling ayu sing paling prikel kanggo Mas Poltak sing duwe grabagan matur